Dilirike. Apa? Dilirike. Hah? Dilirike. Hah? Nah, ngono nyetel musik kok seru-seruan. Apaan nih? Apane sira ki nyetel musik ora usah seru-seru. Mbok mikir ya wis bengi ya do turu mangsane wong turu. Ya ora seru ye, volumene biasa. Biasa sing ngrungokke kancane udu kopengmu anu curek. Ya Budek wis. Sira ora tau ngrungokke musik, Pak. Bukane ora tahu. Saking taune, kowe kan dirungokke ora luwes nang kene gemrebek. Ya ora gemrebek ya rungokke ya. Astagfirullah dilirike Kim. Kim. Kamu, hah? Kok sing gene lah. Nyong gen. Nganti ana tangga metuke keprewe rada besen temen. Ya ra mungkin tonggo. Mengko dirungokke tekan omah nggo headset dewek sing gedhe. Sak njebluke kopengmu dhuwit. Oleh sira ora seni. Ora duwe seni ya. Seni apa ngrungokke speaker kok seni? Kaya kae horeg, Pak. Ya ora, ya kan aduh sira ora ngerti musik Chan. Ya ngerti, wis DJ deh. Heeh. Lah iya. Wes ora usah seru-seru mengko nek wis tekan omah. Emang apa sih Emang sira? apa? Sira kupingnya ngano apa bermasalah apa? Kopengmu sing bermasalah kowe kopoke sak dengklik. Sak klik tengkol.